Niki kula benaken sih. Ya. Kok sampe benaken? Kesel. Iku bapake. Ya. Sing ngintune. Mbon, iku mbon. Nggih. Gedam ya, Pak. Nggih. Niki kula tarik rasane lorone ndek niki munggah dengkul napa sampai sirah. Ada ke bawah. Itu yang ya. Kalau nggak apa-apa. Teko kok ala nawan. Ini teko. Ini. Terus. Balik akan. Kontinten tahun, Bu. Kontinten tahun. Mau sakit nggak? Amin ya, Bu.
Tekuk. Tekuk, Bu. Tekuk. Tekuk. Tekuk, tekuk. Lah sakit nanti. Tekuk, tekuk. Tekuk, nemen. Boten rusak tangane. Tekuk. Lah niki anjene pun rapet to, Bu. Lemas. Lemas, lemas, Bu. Lemas. Lurus mau, lemas mau. Niki lurus. Sekedap, Bu, sekedap. Hilang, Bu. Sekedap. Sekedap. Kula golekane sik. Metu kabeh, metu kabeh, metu kabeh. Metu kabeh. Kayak kelaran ya, ini. Metu, metu. Lemas. Sakit badan. Sakit badan. Sakit badan. Lemas. Lemas. Lemas, Bu. Lemas. Tekuk. Lemas. Lemas. Amin ya. Lemas, lemas. Lemas. Sakit badan. Get no eye. Wong loro kan get no eye. Lemas. Lemas, lemas. Tekuk. Lemas. Kok. Sakit badan. Sampai nyatet. Sampai melayu. Cek mari cek. Sampai lari-lari. Oke. Nggih, niki sik cek. Pun panas dereng. Nggih, melayu mboten apa. Sik, Pak. Dereng. Panas. Enteng pun. Pun dereng, napa melih? Mantuk. Sirane iki bantale, Pak. Lorane gatel. Lancar. Boten sakit. Niki. Niki, Bu. Enak banget sorakane. Oh, iki dimaem. Banyu putih. Oh, iki dimaem dikunyah-kunyah. Lenggah. Sisi. Anu nek pedese nemen. Benten kali biasane. Pun angklong mboten sak niki. Angklong.
angklung. Nah, niki nek badhe tilem jenengan gosok-gosok niki cek mboten pulih, mboten balik-balik nggih. Jenengan waosaken syahadat ping 41 sekawan dosa sunda. Nggih, niate njaluk niki penyakit niki makhluk-makhluk napa malih niki saged ilang blas. Ilang blas. Nek bawang putih niki entuk sak jam 2 jam dicuci. Nek mboten mangke kulite kalah. Nggih, niki mboten padha ambek sing bawang putih biasane niki didoahi dadi benten. Benten rasane benten kasih atus nggih. Jadi jenengan pun ragu-ragu insyaallah niki sembuh. Niki non medis. Sampai benakaken mboten ketemu dioperasi niki syarat. Mangke kena ginjal mboten usah. Jenengan nek betah kali kula telepon mawon saking tebih saged. Insyaallah saged. Tapi dalem nggih. Nggih. Oh, ngoten. Tebih niku video call mawon selesai. Mboten usah repot. Nek pun sembuh wis sembuh. Mboten usah telepon mboten apa. Nggih, tanpa biaya selamanya. Niki insyaallah waras. Niki mboten usah obat. Mungkin tidak ada masalah. Operasi bermasalah. Pun kudu mari, insyaallah mari. Pun ada mriko sik. Monggo. Mugi-mugi waras terus ya.